terus meh ngomongi guys, ngomong apa tapuk cangkemmu di siji kowe mudeng ora. Alah cangkeman kowe iki. Kok ndek kelopok duke kene opo piye kowe? Jeluk ra mulai kowe ning kene kono e. Weh, tempilingi wadut manuk melemolor kowe ngedeng ora? Heh, kowe meneh iki padha ae iki yo. Wong Vietnam memahap, bapakmu bakal getuk ngene ora. Astapenes di asmu iki ora utang ora kowe. Jakarta untukmu. Banjir rasa dolan-dolan Jakarta diomong wong tuwa wangelmu lho. Delok raimu. Tak baru. Ramok rambak ngerti ora kowe. Prak dong.